malam Jum'ah ahli kober mulih ning omah jaluk ditongakno wacan Quran najan sak kalimah lamun ora dikirimi banjur nangis brebes mili bali ning kuburan mangku tangan tetangisan. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya. Ahli kubur sing diarep-arep namung dongane ahli warise ya. Jenengan sing ditinggal mati diarep-arep dongane. Nek jenengan mboten purun dongakno, akhire ahli kubur balik malih teng kuburan kalih nangis kalih mangku tangan tetangisan. Nggih, moga selawatan sareng-sareng. Salli wa sallim iman ala mada. Moga ibu-ibu salli wa sallim iman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Pun balik ke kuburan kalih nangis kalih ngomong ngeten ahli kubur kebacut temenan ger anak turunku kowe orang wiran podo mangan tinggalanku lamun aku bisa banding alam donya bakal tak kubuti bakal tak ringkesi dunyaku sing isih ono. Lagu iki ngetren ora di radio ya. Lagu iki sing ngirimi asline kula, pertama yang saya kirim itu Kang Prabu ya. Ternyata dibajak radio ndi-ndi nuansa enak ndi lagu malam Jumat ya. Ternyata mbawa barokah ya.